telu. Telu. Bendene dhewe to. Halo guys, di sore kali ini kita kembali lagi di acara sore hari jalan-jalan di sawah dan menemukan rezeki baru. Nyapa tuh rakyat jane. Jungkel-jungkel malan. Kita kembali mendapatkan rezeki mede. Duh, wis bocah wis ditunggu bocah-bocah wae. Ya Allah, muga mukman lah. Ini wakeh mulai antri nih. Wong-wong kene roh panganan ki ngerti ya panggonane. Tunggoni. Ra, hoi, ngantri. Heeh. Wah, kene gak aman ya apa? Nangis. Tunggoni, Ba. Entuk, Nduk. Entuk kuwi pisan. Telu. Oh, nunggoni kancane. Lho, kene rame lho, kene angin iki. Belum merapat. Be tumbas be. Lara awakmu ngatekno. Ana cilik iki. Sing wong nek. Woi, woi. Are-are kon jipone. Bu sampean nang ne, Mbak iki terus kok bandikan cah cilik iki, Bu. Lu Pak. Hei, are-are kon jipone. Telu. Oke, nek telu, kon jipone papat. Telu. Papat rene dhewe. Bendene dhewe to. Rene ra komanan. Neng, wow, soleh lagi. Wow, kayak sungurung. Eh, gitu dikirimu. Sogan, sogan, sogan. Anjir, bang. Cara cah cilik-cilik ini seru ame. Eh, gulai bokmu emang. Sogan, sogan, sogan. Cocok-cocokan leh. Kecemplung neng dot tinggo. Jekor aku ngopi selapan. Maui. Kalau benda ini tuh. Ini tuh. Gula ipa. Kerang dewi. Benda ini apa? Loh, Mbak. Senjapan ini mundi. Wes ngeri. Selesai dah. Kurang pira? Kurang pira iki? Loro. Siji loro. Eh. Papat. Loh, loh kok malah papat? Eh jukone sapa? Kok dobel? Ora, berarti ora njaluk. Garene gak njaluk. Heeh to. Sing garene kok kon kembulan ae. Emoh. Loh, kok iso emoh lho. Eh aku pek lho, Pak. Cilik. Kau sing cilik tu saya. Kekem buri. Yo, kau gede deh kau buri dewe kau. Apa tu? Apa tu? Benda enak pun dodok aja lo ya rai. Sawah yang dikit nak sore. Awak mulaiku. Golek perhatian dari cilik, moron-moron dodok mesti diuber wes. Aduh gak lapo-lapo. Kan parane mlane serampat to. Mlane serampat wedot. Dodok meneng. Mitos guys, kalau di sini ya. Aduh sampe dodok di tengah sawah. Diuber-uberane cilik koyo ngono iku engko. Iki ra metik. Aku wis gak, Mbak. Warek. Mboten mlebu warek. Iki saking. Aja, Mbak.
gak iso nggowo mau ki anggar oleh dipangan langsung kok. Yo dadi bingung ki golekku nggowo. Wes baku gak aku. Wes gak. Aja. Pun. Tenan wes aku mu kene-kene mung papat paling. Sak sore iki mau. Bener era kan mau guru nemukan mondek, terusmu cuma loro. Bagiane keri. Itu namanya bener yah mono mau masih metek soal sering ini saya enek candi olo candi kolo candi kolo daerah ya raro candi olo ini raro oleh piro yang merah saya raro padahal lu juga mungkin melakukan ini ya nah ini gue kisahnya cara apa ini tak kayak. Lagi kau kayak gini. Ini tak kau kayak gini. Nah ini kita ni kau. Kau. Iku tuh gak kau tak? Allah. Tangga kurang. Ini namanya kau guys. Ini apa guys? Yo biasa. Ciri khas kau kan yang ini ki. Oh iya, ndas. Swiwi ceker. Bikambil. Yeay. Ayam bakar betutu. Di bantemu kertas minyak. Tok. Ya aku kan saya ada daun-daunnya. Ki enak dipangan tengah sak saiki ya. Dulur-dulur sing nek enek nang adoan dening perantauan sing waduh-waduh jajal. Bayangno wae. Bayangno iki dipangan nang sanding pari-parian ngene iki. Terus nek wit klopo ngene. Ge sengine-ngine ngono kae. Puh, jan anti corona. Nikmati iki jan tiada tara. Hibachi restoran Amerika gak ana apa-apane musuh iki. Iki tombone kangen kampung wis tak jukune video sawah ngene. Dan lur. Yuh, jan wuh, jan ora ana tandingane iki wis. Nikmate masakan di kampung iki wis. Tak terbanding. Kamu kok pincang toh? Mat deglok apa fit? Musuh lu main bulu sise. Terus latihan deglok apa yuk? Kita lanjut acara di rumah guys. Nah, acaranya sih gak mau lanjutan nih. Silahkan subscribe Nuklir TV. Kalau tidak subscribe seruduk unta. Jangan malu bermain di sawah. Aku banyak. Iya, kuih. Jangan malu bermain di sawah. Walak lo. Hei. Sini. Ah, ngopo. Kok tapi nek
Mas. Ah,